Imam Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi ila bagi abahul al-bab syaikhun wa ila hadrati dini wa dinikum wa dini ahli wa dini ahlikum syaulillahi Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Riyadhus Shalihin terakhir Asani. Oke. Aqidah. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Masih bab bibayani kasroti turukil khair. Asani utawi kang nomor itu iku an Abi Dzar saking Abi Dzar Aidar Halimah radhiyallahu an. Apa anna Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul yusbihu manjing subuh sekitar jam berapa? Nah saat ini jam 4-an sebenarnya manjing subuh ala kulli sulama ing atase saben-saben sendi atau anggota sendi, nanti sendi pertulangan itu namanya sulama. Ala kuli sulama ing atase sendi pertulangan. Min ahadikum saking salah siji ira kabeh. Iku apa sedekahon istimewaan apa sedekah. Ini maksudnya setiap pagi menjelang subuh itu sebenarnya dalam setiap tulang kita itu harus melakukan sedekah. Manusia itu tersusun kalau dihitung secara ilmu anatomi tubuh itu susunan manusia itu sekitar 360 sendi. Berapa? 360 sendi. Nah, itu pengetahuan umum anatomi tubuh manusia. Persendian itu tuh persendian nak dihitung toh jari tok itu 10, gitu. Jari mawon itu 10. Nah, tiap jari itu toklekane kan mesti ono berapa toklekan itu nak jari? 1, 2, 3. Satu jari aja berapa sendi? 3. Nah 10 berarti pon pironan pon 30. Nah itu belum mungkin sendi-sendi yang lain. Itu kalau di total seluruh tubuh kita itu jumlah sendinya ada sekitar berapa? 360. Nah 360 itu setiap pagi ini kudu mbok sedekah atas nama persendian. Lah napa kok nek ngomong ya wujud syukur. Wong jenengan kuwi dikai nikmat Gusti Allah bisa menghirup udara bebas ngeten iki syukur. Ora kan bayar no. Nah, jangan bayangke nek nggone rumah sakit, orang-orang yang sakit, orang-orang yang sesak nafas itu menghirup udara secara langsung kangelan kudu tuku nafas. Tuku napa? Oksigen. Oksigen itu boten murah loh nanti pikir. Oksigen kalau yang itu biasanya dibuat digawa wong voli atau sepak bola kadang kan ada persiapan apa? Semuanya obat semprot nyamuk segitu aja harganya sekitar berapa? 50.000. Belum oksigen yang itu yang dihirup biasa gini, belum yang lewat selang ya itu aja bisa diatur. Itu aja berapa harganya? Yang selang kalau biasa untuk abah mau kira murah, tapi kalau selang yang sak meter mahal itu, ya
Nah, kita tidak menyadari kadang kita cuma bisa menghirup udara bebas Allah ora tahu hari ini. Kalau kan bayar pajak tuh pernah sami? Nah, jangan bayangin nak kon pajak ini medan pulau yang sami tak bero. Titip motor boleh sekali parkir berapa? 2.000. Itu kalau parkir biasa. Jadi kalau parkirnya di mall ini dijamin 1 jam pertama 3.000. Gitu biasanya nanti tambah jam tambah 1.000, mungkin 5 jam parkir 5 jam disontek bero 6.000. Nah itu baru parkir motor. Jadi kan tempat wisata hampir tidak ada yang gratis. Mepipis bayar apa betul? Ya. Jadi kan kolam renang, gone pantai, meh ganti bilas, ono tariane betul. Nah padahal kalau yang sami tanpa sadar kita menggunakan fasilitas alami yang sama Gusti Allah itu tanpa dimintai apa-apa. Cuma apa mintanya Gusti Allah kon kula jenengan sami napa setiap pagi ini nek iso kos-kosan tubuh kita itu disoda. Lah iki duit kuwi ora duwe kudu sedekah apa. Nah makno dirungokke. Ya sedekah wujud apa? Wujud syukur yang sami sudah banyak menggunakan fasilitas Gusti Allah dengan gratis. Bismillahirrahmanirrahim. Fakulu tasbihatin muli utawi saben-saben tasbih. Gampang iki. Iku sedekah. Ternyata ros-rosane awake dhewe ora kudu disodakoi bobo-bobo. Dengan mungkin image-nya sedekah kudu besok pokoknya mentokne duit boten. Yen sing wong sugih mentokne duit kaya bubut kurung kelek. Iya kan? Bubut kurung kelek karo bubut uwan kuwi kaya ora kalong. Ya toh? Aku bet wis ana wane siji loro. Nah, dijujur ora mempengaruhi ya nang ya. Rambute kaya cek utang. Kowe nak kabeh masuk. Jadi sedekah ibarate kaya bubut kurung kelek. Ora ono kaya bubut uwan, ora ono pengaruhe. Lah tapi kanggone wong-wong sing duwe cepet ijekan 2.000 apa berkira 2.000 itu ora berat ya bagi orang yang cepat. 2.000 untuk moto 2.000 itu uyah itu uyah sak glondong kira gak 1.000 berarti nak 2.000 itu kira rong glondong nanti bisa gawe masak 1 minggu. Wong sing duit ora sepiro rezeki ora sepiro iki 2.000 sangat berharga sekali. Manemu kadang saya wong-wong kena Pak Amowi kira ana sembarang pakanan kurang kuwi maneman. Rasane nang ati niku ya Allah. Mergo yo cuma kadang ning delok saka berita-berita. Wong sing kangelan arep mangan, apa niku masyaallah ana ora sumber ora jangan ora rasane ya Allah banjir kilingan wong sing do kangelan mangan. Mudah kangelan mangan. Aku golek duit Bombah wae nggo daerah gunung ngoten niku ya Allah golek duit 20.000 wis tuwa dirang golek godhong jati. Godhong jati iki jati di toko terus niku sak wah gede banget niku sak ranjang mlaku bawane pasar. Biasane dhewe delok tempe niku mek payu 20.000. Jangan bayangke arep entuk wong sing rekoso arep entuk duit 20.000 ning alas dhisik. Ning alas golek godhong jati nyegreki. Sing jek ana alas ya apa boten dicegreki. Kok nek wis tiba ditoto, ketok gone pucukan, ketok bongkote dicegreki sik, gitu. Dicegreki. Ditoto, dilatih. Nek wis dibong, koki. Digawa ning pasar. Di pasar laku ora terus sak kilo. Dalan ning alas kuwi kaya apa jenengan bayangke. Digawa ning pasar ning entuk duit 20.000. Iku masyaallah. Bos wong tuwa lan dengan 20.000 temu enak itu pun rokok, mie ayam bakso. Lah kok bendino ya Allah. Wis mergo awakmu ijek mak sanu pak sanu. Jangan nak orang ngoten iku ya Allah. Arep entuk duit 20.000 awet esuk kudu wis ning
ngalas, mlaku ning ngalas nawae udan, lunyu napa mboten? Nyegreki. Mangkat jam 7 nggo terus napa didol ning pasar mulai dhuwur. Jam 7 tekan dhuwur cuma entuk duit 20.000. Duit 20.000 ku jadi apa? Tuku beras 5 kilo diwawancara. 5 kilo sekitar 10.000. Sing 5.000 gawe blonjo, sing apa bumbu, sing 5.000 gawe sayur dek tempe. Masyaallah. Nah, koyo ngoten niku ana nak sing durung ngerti rasane golek duit ya derek nodong. Sing ngoten niku 20.000 gawe mangan sedina berase 1/2 kilo. Sing 5.000 bumbu lombok beragam bawang uyang. Sing 5.000 untuk tempe karo sopa digawe mangan sedina. Ya niku rekasane koyo ngoten niku kok trimo ya Allah nodang-nodong wong tuwa ora mikir nek apa dengan sering mubadirke barang. Ngoten niku ya berarti sorone napa? Ya niku wau mergo ulun ngerti rekasane. Lah niki ora kudu duit. Kalau duit niku ya nek sing wong sugih iki ngono kuwi mah. Lah nek sing wong ora duwe direwangi koyo ngono, ora ono turahane. Kadang direwangi napa utang bise kaya udan arep ngalas lunyu dalane. Akhirnya apa ya padahal tetep kudu mangan utang bise direwangi utang. Ojo nyepele duit 2.000. Ojo nyepele duit 5.000. Coba sepele, jadi 500 lumping pokoknya orang nganggur. Oh iya, udah tahu mereka sani, orang 500 itu moto. Nah moto iya, paling orang marahi sedang. Moto cilik kan tadi kok 500. Cuma nak kanggo sampo besok gawe masak sedino, esok awan sore. Coba sepele, alhamdulillah. Tapi nak kalau dengan sampe orang duwe duit, orang kudu sedekah duit. Sedekah nganggo apa? Tasbihah sedekah. Jangan cuma maca tasbih, napa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ana esok subuh aja lali wiridan. Primo sedekah kanggo wacan tasbih. Wa kullu tahmidatin lan utawi saben-saben hamdalah tahmid. Subhanallah alhamdulillah. Bisa sedekah beberdo ya sedekah wiridan. Witondo dengan matur suwun karo Gusti Allah. Wa kullu tahlilatin utawi saben-saben tahlil. Tahlil itu berarti apa? La ilaha illallah. Nah tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah, tahlil la ilaha illallah iku sedekahun sedekah. Wis arep pikir ning ndi? Terserah dengan saya arep pikir kok gunane sing ndi. Wa kullu takbiratin utawi saben-saben takbir berarti napa? Allahu akbar iku sedekahun sedekah. Berarti di antara ini ojo ono sing buat tinggal pilih syukur berarti kabeh subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Nah ora iso ya wis aku pilih sing Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah. Itu merupakan apa? Bentuk sedekah. Itu solusi bagi mereka yang belum bisa bersedekah dengan harta benda. Wa amrun utawi perintah. Wa amrun utawi perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan itu sedekah. Nanti ajak-ajak barang kabeh sedekah subuh pokoknya dibukai datang tani babak tani. Subuh buka gerbang, subuh ada subuh ujian. Niku jenenge apa? Wa bil ma'ruf. Ajak-ajak barang sing wa nahyun utawi nyegah anil mungkari saking perkara mungkar iku sedekah sami nyegah barang maksiat cuman ngono to nanti kok nembung jaluk padha wong macane apa diplik ngoten pareng ya wong pas ora nyodol yo aja reziko nembung kan aja ngomong nembung ibu ora lupa kok
buat cukup. Nah dari ngoten itu berarti apa? Nyegah kemaksiatan. Yo dadi sedekah. Wa yujzi'u lan nyukupi. Wa yujzi'u lan nyukupi min dalika saking mengkono-kono kullu tasbihah apa rakaatani rong rakaat. Apa rakaatani rong rakaat ya kang lakoni sapa wong ya kang lakoni sapa wong lakoni salat maksudnya ing rakaatani minan duha saking duha. Maksudnya umum jangan ora kau berwiridan, ora kau berpikiran, kau berno nah esok kuwi salat duha ketanto rong rakaat. Lami aku ora pengen milih wiridane. Aku lu milih satsep. Nah, sakjane bar Agus, kan Agus rata-rata kejaran nggih. Wong kerja bareng medun. Jangan Agus baratus wudu sisa, wudu nganggo seragam terus sholat duha rong rakaat. Kuwi dadi gantine apa? Tasbih. Ganti gantine tahmid. Ganti tahmine tahmid. Ini saya sampeyan iki siji loro. Sulak kesusu. Mbak-mbak yo watus lek dandan. Badane setengah jam. Padahal nak umpama gelem salat duha pirang menit paling nak rong rakaat paling ora ono 3 menit. Bukan kan biasa ke baratus dengan wudu sisa nganggo seragam terus nopo salat rong rakaat. Salat apa berarti duha itu sudah muncul dari nyodakoi anatomi tubuh kula jenengan sami. Ini yo abot. Jadi nanti pikir umpama jenengan gelem pola siklus kehidupan jenengan, siklus aktivitas kula jenengan sami ki gampang. Salat duha ora kudu nglegake langsung wah istirahat wudu terus salat boten terus pakai baratus wong srengenge yang srengenge wis metu mun entuk salat duha atus sakjane napa mau nganggo mandi. Nah kan wis nganggo ana paling nganggo klambi atus sakjane wudu baru salin. Nah sakjane medhun salat sik rong rakaat. Salat rakaat kilat atas kuwi tapal. Salat biyen yo ngono ya. Wis hafal bacaane yo Fatihah surat pendek. Ono sing milih surat panjang, ora ono to. Rata-rata dipilih ya surat pendek. Innaha toina karo kulhu wa iki ayat napa? Ya ayat jimat ya. Gerbong ngapal. Bayo iki yo ono guru cepet yo napa? Innaha toina. Apa meneh harus dengan sing ora kudu komplit. Innaha toina kautsar Allahu akbar. Kejawan nih ijazah sing luwih canda Yasin wal Qur'anil Hakim kejawan sing apa? Yasin Allahu akbar. Apa kok arti ilmune sing sunah nah iso ya sing tamam sing sempurna. Nah ora sempurna ya sing penting maca surat. Bismillahirrahmanirrahim. Terus rawat riwayatake bu ing hadis sapa muslimun Imam Muslim asulama utawi lafaz sulama bidon misini kelaman diwaca masini al-muhmalati kang sepi. Maksudnya ora shin tapi apa? Sin. Ora ana titike maksudnya kang sepi sangka titik wa takhfifil lami lan entenge lam wa fathil mimi lan fathah mimi sulama iku al-mafsilu ros-rosan. Nah, maksudnya ros-rosan itu apa bahasa Indonesia? Sendi toh? Iya, artinya sulama, sulam. Nah, ini artinya sendi. Asalisu utawi kang nomor 3 iku anu saking Ibnu Dzarri, Abi Dzarri. Beda ya dulu ya. Iku anu saking Abi Dzarri. Kala ngucap sapa Abi Dzar, kala dawuh sapa An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uridot den aturake ya ditampakkan diwenehke. Alaya ing atase ingsun
apa akmalu umati piro-piro amali umat ingsun. Sesuk amale kula nyasam kuwi bakal diketokke kabeh. Hasanuha yo apike akmal. Hasanuha yo apike akmal. Wa sayyi'uha lan olone akmal. Wa apik wa elek sesuk ditampake, dilaporke. Cara tas sekolah napa mengambil rapor. Raporte kula nyasam kuwi iso dikeke. Raporte yo ono sing bojone akeh, ono sing bojone sithik. Awakku ora menangi dijaga ya nang ya. Nah, zamannya unik itu biji sithik 5 ke bawah itu ditulis pakai tinta merah. Rapor itu tulisannya logo. Pen abang ambek pen ireng. Nah, saiki kan ireng kabeh. Saiki ora ono tulisane burine, kabeh napa komputer, kabeh printan. Nah, iku sesuk diketokke hasan wa yo apike amal wa sayyi'uha lan olone amal. Apik elek dilaporke kabeh. Bahwa jantu nuli nemu sapa ingsun bi mahasini amaliha ing dalem pira-pira baguse pira-pira amale akmal. Apik iki apa di antara al-adza ing kotoran. Yuma tukang den ilangi apa adza anitoriki saking dalan. Nah, amal terendah tapi dihitung ki amal apik apa ngilangi apa perkara sing dadeke cilaka saka dalan. Ana watu dengan werodo, paku, gelem jiko itu sudah merupakan bagian terkecil dari berbuat baik. Ana paku dijiko, tentu paku marai bahaya apa betul? Bahaya. Nek kena koncone kena sikile ya iso abot. Ya toh? Nah, sing kadang iso marai napa infeksi. Ora kena nek paku kena motor, kena mobil, nyangkep ning gone ban dadi napa bocor. Bocor iku kudu nambalke. Ya? Nambalke ora temen duwe dia nek wong ora kesusu. Nah, soal kesusu ya akhirnya apa? Aktivitasnya terhambat. Jangan perlu kerikil waktu dengan dalan dengan elangi dengan jiko dengan sikirke. Mau pegang jiko karo tanganmu disilake sepak bersikir dipinggirke. Itu sudah merupakan amal kebaikan. Mulane kok nanti ono wong kok arep ngamal iki kok ngamal apik apa? Kebangetan men. Lha kok yo buat sampah ono sampah iki ono mungkin bekas ester. Ada tuku sembarangan yo ngombe. Ora gelem buat sampah teko dikeke ning aula. Yo jeneng jiko, dengan kotoran. Kotoran boten. Jiko dibuat dikeke ning tempat sampah. Ono gelas ning pinggir nanti itu bagian dari amal baik. Amal baik itu orang mau maca Quran, ketok maca Quran, orang mau ngaji, orang mau sholat, orang mau poso, orang mau dan dengan belum nyingkir ke barang-barang sing dadekne cilaka itu juga bagian dari bagian dari amal baik. Uji kok ilang wae. Wa wajadtu lan nemu sapa ingsun. Wa wajadtu lan nemu ingsun fi masawi akmaliha ing dalem pira-pira olone pira-pira amale akmal. Nganti amal sing paling elek. Sing elek ora trimo zina, ora trimo maling, ora trimo garong, ora trimo krampok, ora. Ono amal elek sing jenengan ora mlebu tapi itu bagian dari amal sing elek. Anuho ata ing nomor iki riya, riya. Riya iki bahasa Indonesia apa nak? Apa nak? Riya iki lho. Iki lho wong nak. Apa? Jahat. Nah, anuho ata ing riya. Wong ngerti riya pamer. Riya idu iki lho, wis idu ya ora apa-apa. Idu kentel. Nah, anuho ata ing riya utawa idu kentel. Tanggunukan ono apa nuhoka fil masjidi ing dalam masjid la tudfanu kang ora dipendhem apa nuhoka. Wah malene idu sembarangan. Apa meneh kok riyak. Idu wis digani. Apa meneh riyak. Ya termasuk yo umbel. Ngisi umbel sembarangan. Apa meneh kok nang masjid, gitu, masjid
Ya Nabi ora dipendhem mergo masjid zaman Nabi itu urung keramika. Masjidnya yo pasir. Wong gawe salat gawe ju ora ditutupi sisa. Ya nak saiki yo maksudnya ojo ngidu sembarangan. Iku sembarangan apa tidak koncone ge marai gigu. Wong itu yo marai gigu kok pokoknya riyak. Apa kok kumpul. Nggih. Nah ngoten niku nggih apa itu yo dua ning tempat sampah. Nah sing mbak-mbak luwih telaten. Betul napa Mbak saniki tisu. Ya niki lah tisu, dua tisu terus dua tempat sampah. Ojo itu sembarangan. Pokoknya bar itu terus dilake ngoten iki. Ya Allah. Ning tembok nganti napa? Masyaallah. Oke tok men. Nah iku kok kira amal elek amel elek. Termasuk amal elek itu sembarangan. Terus sing kudu hati-hati meneh numpak motor. Dengan bina arti itu yo jual coba are ngaploki raine sing minggu rene yo rasa gurine menyadari rasanya bener terus nesu mau jenengan dioyak ya minimal jenengan disemprot nganggo kata sing wong nesunan iso-iso jenengan di napa dideke terus dikaplok arep itu mau pas numpak motor. Pas bawa tisu umpama ora yo alon dhisik deloki kok sepion mburi ana wong apa ora nek ora ana wong yo jenengan diarep itu arep itu aja muni cuk anggap cuk lha rumahku kok tiba kene tapi hidumu keterak aneh kena ning rine makane kok dia hati-hati itu termasuk amal sing paling Bismillahirrahmanirrahim. Rawan riwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Ar-Rabi'u utawi kang kaping 4 iku anu saking abidan apa ananasan seturune menungso. Iku kalu padha ngucap sapa nasan ya Rasulullah Rasulullah. Dapat budal sapa ahli dusuri wong-wong sugih. Bil ujuri kelawan gowo piro-piro ganjaran bil ujuri kelawan gowo piro-piro ganjaran iki apidan meri ceritane meri karo wong sugih nabi wong sugih kok enak ono rene gowo ganjaran kalau ketok ono rene nenteng napa nenteng beras utawa nenteng makanan nah wong sugih kan ngoten niku kira gampang arep apa ora ono pasar ini wong ngene yo enteng plastiknya enteng tapi nak wong sugih abot wong sing dituku sembarangan dengan delok apa nang pasar nanti iku sugih ora yo lihatlah dari belanjaannya wong sugih blonjo mesti deyek-deyek iki nopo panggul dhewe ora kuat junjung dhewe ora kuat nanti nopo golek tukang panggul. Lan iki meri ya bendari awak nabi wong sugih kok enak men iso sedekah ya to iso napa ujariah yusoluna salat sapa dusun wong sugih salat kula yo salat tapi wong sugih salat tapi wong sugih iso sedekah sak senenge awake dhewe kanthi dhewe kan jenenge wong sugih tapi itu nanti kabeh kecukupan kabeh ya. Jangan jenengan sing nak wong tuwa kan ngomong sing rekoso ben wong tuwa. Jenengan wis kepenake wong tuwa. Di sekolahke, di pondoke, tak duwe sak pirang-pirang. Dadi wong sing sugih, ora kuat kecukupan. Nek fotono sembayane akeh lho seabeh ya. Ora belum traksi nembah. Itu berarti sampai ngobere rezeki. Ya, jangan mriki sepupu-sepupu. Itu mana abang kan boten wonten tapi tunggu sing boleh apa sing dipasang sampai itu. Pokok sedaya sing sampai itu sesuk dadi wong sing kurang. Belum terang itu kan berarti apa? Belum banjir nanti ada. Tapi orang banjir baju, banjir. Jenengan iso apa wae iso. Sedekah masjid iso, ya ta? Sedekah karo wong-wong sing ora duwe iso. Nah, wong sugih kok nanti wong sugih iki dimeri, wong sugih salat, aku salat, wong sugih yo salat. Kaman musolli. Kaya oleh salat sapa ingsun
Waya sumunalan poso sapa ahli dusun. Ya Allah, kula poso wong sugih ya poso. Kaya wong kere kan selalu diungkuli lho, selalu kere selalu di bawah orang kaya. Wong salat ya padha salate, poso ya padha posone. Bihi kamana sumu kaya oleh poso sapa ingsun utawa kita. Waya tasodakuna lan sedekah sapa ahli dusun. Bifuduli akwalihim kelawan piro-piro pun julane utawa turahane piro-piro bondone dusun. Sapa sing ora meri? Gitu? Kula salat kono ya salat. Kula poso kono ya poso. Tapi wong sugih iso sedekah, aku wong kere ora iso sedekah. Nasibe wong sugih. Mas pindah malih nggih jenengan mantep. Insyaallah orang rezeki jenengan itu orang madep, orang mantap, minggring dia jadi kepleset jadi orang sido itu apa mantep kok jenengan mantep kok ya orang mantep piye mungkin contohnya itu ini pengalaman mau jenengan di moco saat itu mengira saat itu musim nyusun belum sembarangan bahayai muslim terakhir diantaranya nopo wa ilman barokah fihi abdul wudu. Maksudnya nanti maca saatu kuwi muga-muga ilmu manfaat. Sing iso memahami afhamul kutub, memahami banyak kitab. Dan kitab ora cuma kitab agama, ya iso kitab biografi, iso kitab bahasa Inggris, iso kitab permesinan, iso kitab perbengkelan, iso kitab perdagangan, iso kitab nomor ini perinsinyuran, iso kabeh. Mulane mungkin dia kaget malah kalau cah urusan MA yang boleh omahe ngarepe Mbak Linda. Di Mbak Linda nyanyi ora saiki. Ana Mbak Linda ora. Omahe ngarepe Mbak Linda persis mulai lewat di yang diceluki. Oke. Omongan ora kangaduman. Di kangaduman nggo wae ngersani ya Allah kontrak tunggal kangaduman. Niku murid kula MA takwalilah niku. Insyaallah sekolah iki Mas plonga-plonga wis pokoke gelem mangkat ngoten tok wis apik. Pokoke modal mangkat. Ora percaya surveino. Nggih to? Sapa seorang benar tapi kok niki Bu, niki bengkel kula lho. Malah diceritani bapake Mbak Linda, mboten pekerja lho niku asli. Niku bengkel Kanadinan. Terus tenaga ahli ini di Kanadinan. Apa kok kira bengkel sembarang? Bengkel truk niku to. Sing antri sak pirang, ora trimo bengkel motor. Ya Allah tenanan. Umi abang sekolah iki biyen ora tak ajari apa kuwi bengkel. Saiki kok iso bengkel truk. Kadane aku kan nak sekolah iki aku kan di sekolah ngomong wis pokoke kok jenenge ono ning absen. Tapi yakin ya berbeda dengan donga sa'alku abadul kutub nanti kitab tentang bengkel mesin truk iso. Ora usah kuwatir, nek kuwi manfaat iku sing ndalanke Gusti Allah. Jenengan niku jadi kalimat andalan niku. Wis pokoke kula jate kon wiridan ya wiridan. Jate kon donga ya donga. Jate kon mulang ya mulang. Jate kon sedekah. Engko piye Gusti Allah sing ndalanke. Gusti Allah sing mernake. Lah sapa sing nyangka kaya ngoten niku? Ya wong sekolah kon iki ora iso ora mudeng takone mudeng nah iso nah nek ngono ta tapi sebule kok rezekine kaya ngoten boten nimo banggal cilik-cilikan kita dia teknisinya dia langsung tak entung itu truk sing ngantri ada 7 tenaga sepi niku bapake kangkung wong bludak niku bapake bali jan lho tau sepi niku bengkel terus wonten meneh untuk kayak kalau disuruh untuk jenenge Kang Fahri. Fahri ora pakai piring kan.
tenaga ternyata jadi tenaga ahli nopo kesehatan di rumah sakit. Ini bapak tapi bapak ijazah ahli ya iso masuk tenaga nopo asisten ahli dalam perbedahan di bapak nih. Kan Fahri Mono itu nopo bengkelnya nopo mobil-mobil halus. Sekolah neng ahli ya wes pokoknya wayahe makan di absen ono jenenge ya mulai alhamdulillah turun sing penting tercatat sebagai siswa. Yo metu-metu nopo? Ya nopo orang ya orang bengkelnya nasi iku mobil halus-halus. Mobil halus-halus safari mobil itu bisa siap ini. Cantik modal dan nopo ya. Ya kalau orang diajari jenengan tapi kalau pergo barokah ya delele nopo mesin-mesin. Luwihi sama Toyota. Regane ya luwih murah. Nek misalkan ngene perbengkelan resmi bisa 1 juta, ngene Fahri paling ngene 5. Nah, tuh bengkel-bengkel motor itu kan menang nopo menang nah. Terus motor itu patah. Bapak orang dari angkatan orang iso. Lagi wong untuk meneh iki yo delele petuk. Nah, kurate umi. Anane iki ora seneng poli yo. Sekolah iki senenge nak kon olahraga. Jok pelajaran ngono tok. Pokoke nak kon olahraga suwen apa meneh poli. Ngerti-ngerti lho kan kok kowe kok apa kok polisi. Nggih, kok jebule dadi polisi. Oh, sing bener kaya kowe nang sekolah ado-ado sing ngono ngantekke biaya larang bener wong. Nah, sing penting sekolah, perkara ngono sing penting ono ijazah, ono kemampuane dadi polisi. Sak pirang-pirang. Jangan naik ini, yang pertama kan sifat nih ngomong. Jebule saiki jadi juragan sawit sak pirang. Padahal orang tahu dikai ilmu persawitan, ilmu perkebunan, iso karepe dhewe. Nah, ini kok jenenge nopo? Ilmu manfaat lan barokah. Ini bisa tak gadah-gadah Kang Agung. Ya, Agung ya. Agung rezekimu ya. Agung rezekine juragan kapal gitu. Sesok niku sing dilirek Kang Agung bojo-bojone cah wedok. Agung ya rezekine Agung. Agung berarti ra wasa, berarti selalu ono. Sesok masuk Allah bakal duwe kapal ning loro lengan juragane awakmu sesuk. Ora usah nang sinau tentang perkapalan, kok nek memang manfaat barokah ilmu lan rezekimu dadi dalan rezekimu. Bismillahirrahmanirrahim. Awalesa ana ora ana iku konjala teman-teman dadekake sapa Allah Gusti Allah lakum kedue sira kabeh maing perkara tasodaku nang sedekah sapa sira kabeh bihi kelawan ya Allah lha kok kalah apa ana wong ora duwe iki kalah karo wong sing sugih. Tapi ora usah kuwatir iki jalan keluar. Inna bi kulli tasbihatin sak temene iku kedue saben-saben tasbih. Sedekatan ana sedekah utawa kewilang sedekah. Ora usah kuwatir kandhane Nabi. Nah ora iso sedekah bodho ya sedekah tasbih. Wa kullu takbiratin lan saben-saben takbir apa sedekah ana sedekah. Ora iso yo nganggo takbir wa kullu tahmidatin lan saben-saben tahmid sedekatan apa sedekatan ana sedekah. Wa kullu tahlilatin lan saben-saben tahlil apa sedekatan ana nilai sedekah. Wa amrun utawi perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan iku sedekah ya sedekah. Wa nahyun utawi nyegah anil mungkar saking perkara mungkar iku sedekah ya sedekah. Lah nanti niki arep ngene wa fi butil ahadikum lan iku ing dalem perjine. Butuh perji nate perji. Ya genduse salah siji ira kabeh apa sedekah nanti apa iki lho nanti gembus iso
Ya tak terus jadi sodakoke sembarangku uang. Sodakoke karo bojone. Mbak dirimoke apa memang wedok iki lho. Nanti ana sodako ora ono Pak. Aku pengen sodako kok ora iso sodako iki ya Pak ya. Sodako wedok tawa-tawa tapi tawane karo sapa? Karo bojone. Pak sodako yo Pak yo. Pak sodako. Lah napa sodako iya? Mergo kaya ngono kuwi nek ora ditawake karo sing lanang, lho iso oleh lanang iso napa jajal gembus liya. Dadi napa halo dadine zino. Iki kan solusi. Duit ora duwe, wiridan megah. Wah enak, mau antang-antang ngono wae iso to. Niki lho. Nggih. Duit wong wedok iso sedekah. Ya mergo napa? Nek digarap wong liya, sawah garap wong liya ya dadi napa? Dadi dosa. Kira muncul ora to iki? Ilang cilik iki lho muncul ra. Muncul ya nang ya. Kamu padha ngucap sama-sama kabeh. Mbak, lha niki Nabi ku solutif. Lho nganti koyo ngono wae iso dadi sedekah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ayati nekani sapa ahaduna salah sijine kita syahwatahu ing syahwate ahad. Mergo nek syahwatan wong gek syahwat memuncak waya kunelan ana iku lalu keduwe ahad fiha ing dalem syahwat apa ajrun ganjaran. Wong pengen kaya ngono ki ya tanggane ya kuwi. Ana wong lanang pengen utawa wong wedok sing pengen kok wong lanang mau utawa sewalike ya iso dadi napa? Dosa. Sing ora kuat imane ya nyetaten mata. Terus boleh pinggir dalan picu abar di dua. Kan bahaya. Nek wis perlu sing wedok pengen ya nembunge sing apik. Pak yo boleh kan jalan. Yo boleh Ola dawuh sapa Nabi aro aitu ai akhirni tegese ngabarno sira ai akhbiru tegese ngabarno sapa sira kabeh lawa doa lamun nyelahake sapa ahad ha ing syahwat fi haram ing dalem perkara haram perkara nek ora ditawaki kanggo sedekah nek wis ning barang haram maksiat kana ana ono alaihi iku ing atase syahwat apa wisrun dosa. Mergo nek ora digawe barang sing pas ibundukmu ora mbok tawake bojomu, engko iso kecemplung barang haram. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono wadoa idza wadoa ing dalem nalikane nyelehake sapa ahad ha ing syahwat fil halali ing dalem perkara kang halal maksudnya sah berarti suami istri iku kana ana sapa iku kana ana iku ana lamune iku lahu kana mongko ana kana jadi jawab mongko jawabnya ida itu ada syarat harus ada jawabnya ida makanya kana mongko ana iku lahu keduwe ahad apa ajrun kan jaga rawang riwayatake wu ing hadis sapa muslimun imam muslim.